Sampean mang sabar narima eling do eling menawi panjenengan menika kagungan sesembahan kaliyan Gusti. Jiwa raga panjenengan mang bangun kersane kados Semar kula niki. Yo Kakang Semar apa to sing dadi ucape Kakang Badranaya bisa dadi sarana Baladewa tumindak ingkang becik Baladewa tumindak ingkang apik. Kakang Semar wis bisa kelakon ambangun kahyuangan, bangun jiwa, bangun raga. Anyembuh marang panjenengane Bapak Kason Grogolan wis bisa mbangun jiwa, bangun raga. Tumindak kang becik, tumindak kang apik. Lan nyembuh marang kula warga ing dusun Grogolan kene kabeh ya Kakang nggih. Kula Semar pinangka saking nggih ketuane rombongan mbok beli wonten lepat pun pangapunten. Ndara Werkudara enten musuh nika mang-mangsole Gus. Kula aturi lenggah wonten Karang Kadepna. Muga pali sukma nyuwun dumateng ngarsane Bathara. Iya, Kakang. Jebul bener apa to sing dadi pangandikane Koko Prabu Duryudana Malendra Ngastina. Jebul wong Pandhawa ki wengis. Wong Pandhawa ki wong pinter-pinter. Nyatane Kurawa arep gayuh apa bae ora bisa kelakon. Malah para Pandhawa sing kelakon gegayuhane bisa kasembatan apa to sing dadi kekarepane. Nyatane Semar Badranaya bangun kayangan, bangun jiwa, bangun raga wis bisa kelakon. Wong Pandhawa, tandingana Gardapati duta saka negara Ngastina, negara Ngamarta bakal obrak-abrik. Mencorong dadan sateba jempare sapa kowe? Raja Muda pregondane Raden Gatotkaca. Gatotkaca dasar para nyata ora nrimake lawan para Pandhawa wekase Koko Prabu Duryudana ora entuk apa-apa, kayuh wahyu ora kelakon. Aku bakal mateni Semar. Lakon kowe bisa ketemu Dewa Badranaya yen to wis bengkah dadane Gatotkaca mati kowe. Oh. Wah. Hey!